Monggo. Aku dadi bayan ora kajet. Oh, tak bayan. Sabar. Kok nisa kok malah karpet dhewe. Sabar. Ah, si sampean niku nggih ngoten Pak Bayan. Pripun iki kakak pripun? Kowe iki kok malah jur dadi dredak piye to? Dibasak desa kok. Nuwun sewu, nuwun pangapunten nggih Lurah. Menika kala wau anggen kula dardah ing papan mriki. Kula lak dipun utus kalian Ki Demang Susilo. Iya, Ingin supados ngupadi kawontenanipun Raden Prasetyo lah niku Raden Prasetyo dereng ngantos pinanggih kok dipun alang-alangi kalian iki lho. Enowo. Kowe kuwi sing alang-alangi. Sabar, sareh dikondo sing apik ngono lho. Ngene. Nggih, saiki ora perlu dibacutake nggone Bunda. Aku kepengin ketemu karo Gustimu Gus Prasetyo. Jadi, Yen pandi kados ngaten kula saged menawi panjenengan badhe pinanggih kalih Den Mase. Nanging niku meksa kula mboten saged. Awet Den Mase niku kalenggan iki nembe kemawon pados pagulon menawi benjing dados demang piyambakipun saged mumpuni dhateng saliring rek. ya nek arep aja kaya ngopo kowe iki aja beda-bedakake. Kowe kuwi nadyanto murite ndaramu Gus Prasetyo. Wong iki uga keluarga ingkang demak. Ning sak kala dipun peksa kula mboten lilo. Ya wis saiki aja golek Sabar. Dipun bali kemawon. Sabar. kampungake. Akeh wong rawani Sabar. maju. Pripun to Pak Lurah? Jan maju. Pripun? Kowe iki ya ngono. Ora kena diatasi. Ngatasi wong sati iso kok. Cek para coro-coro. Wis bayar ya ora iso. Lah wong kok ngaku ngono ki ora diwedeni terus pripun iki saiki jebularan ndi? Wonten linggih. Prayogane aturan mrene. Oh ngaten. Kowe iki yen didhawuhi iki kudune bisa. Ora rencana kok ora iso. Enten ki Lurah. Iki ana apa kok? Pilih ya. Apa kowe ngopo? Kula bayar. Oh pas Pak Bayan. Nggih. Pak Jenengan bayar. dipun aturi kondur. Ngaten, Gus. Kados pundi, Pak? Menika kala wau sedaya para kanca sami seling serat saengga ngantos dados sami aben-aben. Nggih. Kowe nggih, aku menika pun aku malah panjenengan nglempakaken para nem-neman menika kersanipun pripun? Oh, menika lari nem-neman menika. Nggih. Keresan Paman, kula keresan panjenengan kawuh mriki kula ngaturi pirsa. Nem-neman ingkang kula klempakaken wonten ing Pandanarum menika pancen kula gladi babagan polahing jiwa kaliyan raga. Liripun menapa Paman? Kula mangertos bilih kawontenanipun negari menika tasih betaken dhateng kegiyatanipun para nem-neman. Kanthi kula olahing raga kula gladi ing reh kabisan bab tata tertibing negari lumantar kadiwasaning raga ingkang dipun pestani bela diri menika. Dene polahing jiwa nyuwun pangapunten Paman Lurah, kula rekaipun inggih mucal dhateng lare nem-neman ingkang kepareng kula gladi lajeng kula paringi pangertosan bab dununging panembah kalian dunungipun bekti dhateng negari. Inggih menika awan-awan didikan kula, Pak. Iki cocok, iki cocok niku, Den. Ayen ngono ki jenenge luhur. Lah nggih luhur niku. Lah iki kaya kowe barang iki kudune perlu nyengkuyung. Nah, Mergo yen kasembadan sing paring penggalihe Gus Prasetyo. Ya besok lakon lenggah bukti wibawa ora urunga kowe kabeh iki padha melu. melu ngrasake nempel kamuk teh. Perkawis menika mesti mawon. Lah Pak Bayang kepengin melu. Ah nggih, kula niki nggih jane nggih badhe tumut ning umure pun ketuan, Den. Sisane kondur ki mawon, kondur ki mawon. Mangger rumiyin Paman. Kondur. Kula dereng saged wangsul. Lho, Benjang mawon Paman, sampun kula dereng cekap kangge kula badhe lagi dhateng para nem-neman menika. lah lanjut Sak wanci-wanci mawon. Kula purun wangsul menawi nyarengi ing mangke dinten kelahiran kula mawon. saestu. Malah keparenga matur kaliyan Rama, Nggih. mbok sawanci-wanci mungkin kula wonten dinten kelahiran kula pun tanggapaken tayub Pak. Oh, Nggih, nggih, nggih. Cocok, Den. Bareng-bareng. Ayo ya. Nggih. Bareng, Den. Ayo Monggo.
nangis perkara iki ya. Apa? Raiku beluk tok. Kowe iki mbok mikir ngomonganmu susah iki lho. Lah aku saurunge kene susah. Aku biyen wis tukang susah. Gusti Ayu Putih Jeneng kok gampang. Gampang kok putih. lakone iki bawang merah, bawang putih ya Nyuk. Ya ya Trot. Lah putih kaya gampang. Kenging menapa kok dadak susah menika? Enten apa to Gusti Putih? Aduh, aduh. Ana apa? Kupingku jebol. Mbok ngendika lagi mriki blok kene. Lungguh kene ya. Enten apa kok susah? Mbok tangan Wes. mbok tanganku dilungguhi. Lambemu. Ada tanganku dilungguhi terus ngene. Gusti Putih enten apa kok dadak sajakipun mboten karenan penggalih. Ini Mas, J. aku sakit bisa orang ngerti orang. Enten apa Gusti Putih? Sinden. Bayaramu iki. Lawang aku ora ngadu. Garis iki wis dhewe-dhewe. Iki rek, iki sinden niaga. Lah rek rene iki toprak. Kok nek kowe melu kono njaluk tambah bayaran. Lah nek kono ki rek karo kono. Rek karo kono. Lah aku ndek tak rek. Rekku ki lho. Kedudukane iki dhewe-dhewe. Nek neng toprakan biasa kae yoga ning ngarep kono. Ki reformasi saiki nang kene. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Raketan awake dhewe sing nyambut gawe nang dhuwur, kono sing lungguh nang ngisor. Dhuwur karo ngisor kudu sepel. Iya. Upamane nyambut gawe, nek sing dhuwur wis obah, Sing ngisor kudu ngimbangi. nek ngisor obah, dhuwur ya kudu obah. Diobah. Nek ngisor obah, dhuwur gak obah. Wah, pasif. Semono uga nek sing dhuwur obah, ngisor gak obah. Ya namanya juga kurang surprise. Gusti Putih, Tapi apa? nek ngisor obah. Dhuwur obah. Lah, berkeringat lah.